kena? Enggak. Waduh, kenapa enggak? Oh, tomat tuh. Ini cah ngarit nih anak petani nih ya. Petani dulu nah ini tanam tomat ini. Mulai itu dia ya. Ini belum luas ya. Ini baru dirintis jadi siap ditanam kembali. Oh, di ujung sana ada cah ngarit ini. Joko tingkir dari wong ya. Memang aku emang ya iki aku. Wae. Asli memang Banyuwangi memang ya kita percaya aku memang. Kuat Mas iki Mas ngatane gede iki. Iki mau sini tali sekali ya. Tali ini nyile godamu kok. Ketoke iki ngangkate kon ndi? Wis. Bayu. Lah iki ceritane ngadeg iso dhewe lah. Bantu ora? Lho. Ternyata gagal mulu. Tak angkat iki ha. Demek lah. Bismillahirrahmanirrahim. Aja guyu malah gak jadi. Weh, memang tak aku ya mau peyuh. Lagi nak akon ini sampai elek bukan iso. Peyuh. Asik Joko Tingkir memang ini. Damar bulan ya iya lali aku. Iya. Sapine piro to Mas iki kok samene ki iki? Sapine babon tapi rondo sapa sing gelem nah. Sing arep ayo daftar ya. Garis babone rondo kabeh iki. Sek. Tegang ya. Oke, pas. Ini rong mobil sak kurang dimon ae. Ayo. Tuh, ini sampai sak. Yo. Ayo. Lagi jere wong, lagi wong kering gak Mas? Enggak gitu, Pak iki Pak. Asli. Iki lho cahe damar wulan iki. Damar wulan iki jarene iki lho. Weh. Kalau sapi 15 saja. Kalau Pak Jani wajar lah sapi ini wakil 15. Nah ini loh pick-upnya sampai penuh ini loh. Juragan sapi memang tak aku emang ini. Nah, itu weh. Foto. Sek.